Aja ngapusi. Ra percaya. Ayo sumpah nih. Lah ya piro kelas piro? Aku lagi kelas loro SD. Bocah wis sunat urung. Yo, kawak punan. Loro SD jare kawak Lah, ya kok iso kawak ditekoni piye? kok cita-cita bisa dadi apa? Ketoke dadi maling itu. Ketoke iki ya. Iya ya ora apa-apa. Boten. Aku. Kita. Aku ya jadi bos muda. Oh, bos muda. Alhamdulillah, selamat. Amin. Muga-muga dadi bos rosok ya, Le. Dadah. Bos rosok duwite oke. Duit kathah nggih. Aja salah, wesi ya muda langsung satu omah lho. Lah, nggih. Kaya terus tangga kanca kula niku Nggih, fancy to. Nggih. Bos rosok niku ya Nggih. dalam bos wesi muda nek gelang kalungi grembel kok. Langsung nggih. Iki cita-cita apa? Ayo, polisi. Mal sing dhuwur mawon. Parep sing dhuwur. Sing ndi? Sing ndi sing dhuwur iki? Ning langit rong roh nek. Piye to cah iki? Lah iki sebutno sapa? Wong ki